niki gelar langan tayub ing siang nika wonten gedhe Ronggo Lawi Tuban katampen bangun desa menika pratandha bangun desa tindakipun Bapak Kepala Desa sarta prangkatipun ingkang sepisan Ronggo Lawi Tuban Bapak Kepala Desa Sakukuban wonten ing Kecamatan Bangilan abdi kinasih Kanjeng Adipati Wilok Tikto ning sak mangke dipun asap dipun Rama Huda kalau gelik menanggul dadi sawiji wonten ing panti pagelaran nitih turungga setah hangat lah monggo panjenenganipun pangantos sampur sedaya kemawon perwakilan saking Bapak Kepala Desa sarta piyambakipun para perangkat katuran jumeneng jarane wedok iki gak gelem mlayu belas cerminkan wataknya
apes ayo tulur bangun desa supaya makmur nyambut gawe mrehana asil gunane aja males muda apes dokiyatno yang pengin urip kang mulya yo ayo gunane ayo tulur bangun desa supaya makmur nyambut gawe mrehana asil gunane aja males muda apes dokiyatno yen pengin urip kang